Godakan iku ndi? Godakan iku ndi? Godakan. Godakan iku iku lho. Karang sa. Mampun ngetan. Mampun ngendi? Ampun iku lho. Sapane pengetan segoro ben bongko. Jek mana Indonesia ta? Tapi jek mana Indonesia? Jek ae lho. Oh, Amerika Serikat. Wes badukune selo san. Badukune selo. Rokoknya mau semambu mau digawe tau.